aja nulaan kene mulaan. Besok bengi ta. Ana utang wong kene ngono ya ora. Kok asor. Tam kene apa kreng? Tam ndek. Ndek ta ndek ta. Walah walah. Dah, tepuk kapan ta kreng? Ndek acting iki. Aja edan sih ani. Allah kuwi ya kan iki ta. Tepen. Eh? Ya kasih ya, aku lali cah. Biasanya kan kok jembatan ya, sih kok keluarga. Eh, ya kan? Ya kasih ya, ya. Lu kamu terasa apa? Kamu terasa apa? Adikku. Duh. Topik. Ya, jenal. Berapa mau tak cita ke anakku? Iya. Iya, enak. Banyak aku tuh kasih tak kering. Tunggu kita. Apa ini? Ini ngomong. Ini besok mau kering tuh ira cek tak dok gini. Jumat pak. Ini dua ya. Oh betul cak. Di luar ini. Wato akreng. Dilek-dilek tangan mu ya. Moh. Ya aku mesti. Ini ki guys, cah nom ngene iki, ndira, anggar nonton dangdut ngene iki. Bang, sat temen. Anu kok le banyakmu mbok tono ae. Omah aku nono mbok tono. Ya, mau iki sing nyoteng. Enggak waras iki. Tanmu jek, tanmu kring. Delek kring. Ah, bo gak bisa mengkon tangane iki aku. Eh, gedur barang kring. Gedur mah nyonyor kan. Ah, bisa mengkon ngono iki. Gedur. Ra nyelambi jai. Ora ketak. Ran. Atok kring. Matok. Cah nam ki ngene iki cah. Tiba ki sewajar. Wis nek tuwa ya lagi dendanga ngono. Kayak katanya anak bojo. Kayak aku. Durung. Iki nyanyi kae. Kae kok. Ora. Kae ngene. Iki opo ta? Tak bisa. Buka. Buka anu anek mau stam li? Ha duwi. Eh? Kirim lagi neroni. Wedok. Eh? Ini wedok. Kuri ati. Langsung bisa melebu dah. Lho kare nganu sih, ora tau nganu. Aku mbedel ya pira. Iki nek tau sing elek. Aku kanca kan tak tau niki. Tapi iki setahu elek ya tak cacah kelimu. Mau kira tapi nasi tahu selek lek agane. Hmm. Tak aku ora tau. Iki kayak kira 100 piye li? Ya 100 ngono sih. Cuman tur emake iki. Eh, li? Ngal. Li? Lah serata iku jere anu mangane jere sing pake gelawo jere sambel jere surata surata kidulan jere ali ku bapak redaran ya jir kabeh ndok iya ta cah masak lek sing pake ge mangan gedulane sambel iki lho. Eh? Masak buruk entok mikir. Iya. Rene ta. Mungkin dikira 100. Mungkin dikira 100 piye li? Ah, kita li ngomong li. Ke drage 100 piye ta, kring? Wah, tok ya kring koyo kring. Rekaman iki ya. Iku. Rekam iku cepet lah dikirim aku kabeh. Iku li rewani pul. Tapi sik ngono aja. Kang Sumono. Napa cek mengkene? Ya ta, kota wae. Hmm? Iki lho tak sabaran. Pokoke 100 elek-elek. Nah, iki sopo teng kontare?
malam jemua urep terus siapa aku yo yo ngono. Urep aku. Wong kering gua. Ketemu apa oli? Wong kering. Jare nganu kering, bayanganmu jare entok kering, tak kira bayanganmu jare ungking eh kering. Eh Deli. Jare ungking. Eh, oke muni kepilih. Ya pong kenging roh bayangane dhewe dientok ngono. Ngentone kepilih. Ya. Lah jamane karo anu kepilih. Sing pong kenging ngamuk iku lali. Aku ingin motong bojone Tina aja. Nganu Mas, kurang cekak. Ya, semene Mas. Cekak sithik. Ya la iso iso. Piye meneh to? Pokoke pokoke ndelok ngamuk makane. Iki lho, Mas, bisa teng mentor iki? Heh? Mentor. Montor repong kering. Bekas tabrakan. Gila, bekas tabrakan. Mosok boro entok ngene sok. Bok lah ayo. Nyenggol tempat sampah ngono. Nyenggol tempat sampah bekas tabrakan. Yo ora dunek no temen. Iki guys, bekas tabrakan nyenggol tempat sampah iki guys. Kepediten. Ya Allah, kering, kering. Ini kucing anu. Eh, kan ngene bencok iki iki ra. Untuk duit iki sing ora cetak.